sinong mati caket hari among mbak lumem mbak ombak ing sekoro ning manah kula tanpa pamit sampun sawetawis dinten anggen kula ngrantos paduka amung tansah klebetan wonten padon ing netra gumantung tuntunging manah menapa ta sababipun lajeng sampun dangu kula paduka pundhut garwa turta sampun peputra nanging raos katresnan ing manah kula menawi dipun tilar kedhap kemawon upami mboten ajring bebendu ngaten kados badhe sumusul paduka sinuwun. Yo mula to bilang-bilang dina iki ana swara ingkang dumeling Karna yen tak rasa-rasa iki kaya panguwuhe Siadi. Jebul jumbuh bareng pun kakang bali marang kraton Ngastina dumujuk ing Udyana. Siadi uga ngarep-arep. Mapan saestu sinuwun. Menawi kirang pitados kraturin dangu Prabi ing ndawek ngadhep menika. Iya, Mban. Nggih. Panjenengan sampun didangu menapa ingkang sinuwun mboten kejuten? Ora. Oh, lha beda yen ngono. Nggel. Anakku wong ayu endang sinara wedi, nggih. Apa, Mak? Yen ngono beda karo swargi bapakmu ya. Bapak umian yang lunga golek butuh tak arep-arep ki saranduling badan keduten ki. Wiwit saka pasondulan nganti mudun tekan tungkak kok keduten kabeh. Tahu lunga tak arep-arep bapak mungkin mangan nganti kecakot irunge ki nggih ora. Ora kecakot sikute. Ora kemunggahan le muluk. Mulai irung sing dadi korban. Telak sampun rampung Bratayuda. Negari Ngastina sampun dipun paringaken Pandhawa sinuwun. Utapi Siadi aduh kalawan kasunyatan. Menapa ta mekaten? Akeh kang wis padha dadi korban. Kukurana madyaning Bratayuda Jaya Pinangun antarane pepunden kuing talkondo kanjeng Eyang Mahatma Bisma Resi Druna Jayadrata Burisrawa Rukmarata Dursasana padine anak Mulesmana kalebu panditeng Sukalima Resi Druna nanging ingkang tansah ngetrakirasaning pun kakang ora liya kurban ingkang keri dhewe iki.
Duh sinuwun. Kula enggal-enggal pengen mengertos sinten yang dados korban. Ingin ngados paduka dawuhaken menika wau. Ana ing pitung mesine ora kalah. Ana ing pitung mesine kudu unggul. Nanging pun kakang ngomong diwenangake nyumurupi lumadining perang. Menang kalahing perang mau sono kang nemtake dhewe ya iku kang gawe kudrat. Siadi tak kabari yen teng dina iki Senopati Agung kang nembe gugur ana madyaning palagan. Ora yo coba mung pepunden wing awangga kakang Prabu Karna. Bong. Bong. Kadatangi tangis kawasasih troning jas sumedhot. Kaya petaton yen mani kengken kambah maragiyo ana longoso nanuto diri oh sinuwun matobat-tobat kulo kula matur ngersa paduka ingkang sinuwun. Murugake Kanjeng Ratu tumuli matura. Mboten sekedhik tataing para senopati agung negari Ngastina ingkang sampun gugur. Dados bemanten wonten samadyan ing Baratayuda. Awit sangke ngambilani paduka ingkang sinuwun. Awit sangke menika sanget anggen kula. Kula sampun ngantos wonten kedadosan ingkang boten dados pepenginan. Titi mangsa paduka bebasan namung kantun sarira tunggal kaparengu. Radi manglung ing penggalih. Ngersa maringaken negari Ngastina para Pandhawa ingkang namung trimah nampi sepalih. Titi mangsa menika badhe kasembat dan idam-idamanipun para kawula negari Ngastina sampun saged nyemerepi tetunggilanipun Pandhawa lan Kurawa. Paduka inggih tetep sugeng mboten wonten menapa-menapa turta Pandhawa badhe mboten mantala. Nglengser palenggan paduka saking Kanarendra negari Ngastina. Kinten kula para Pandhawa namung limah nampi ngendra prasta. Inggih negari Ngamarta ingin nalika semanten dipun tatahaken wonten salebeting sukan dadu sinuwun. Wis. Yen tak rasake amung sarana dayaning lidah. Siadi mau nggawa madu. Sing diwadahi mbepokor. Tak unduk lagi marang pun kakang, ning yen tak kenyam nganggo rasa. Kabeh ucapmu mau mawa wisa. Ing tata lair ngiman marang pun kakang, ning kepatinane
Siadi bakalan jejembek asmaning pun kakang. Piro-piro poro kang wis padha gugur ana madyaning palakan awit saka bebila kluraning pun kakang. Kabeh mau labet nggone rumeksa. Kaluraning pun kakang kalebu negara Ngastina Kiniya. Ing ngatasi amung para sabiyantu wae. Padha wani ngorbanake jiwa raga pun kakang kang dibelani kok enak-enak kapinak. Aja tak anggap aku ciri. Aja tak anggap aku wedi. Aja tak anggap aku wang-wang nyawang kridaning Pandhawa. Nadyan. Pun kakang bebasan amung kari sarira tunggal. Nanging yen tawasana kaparenging dewa kudu aku majing paprangan kiraku ora nganti mengko suruping surya para Pandhawa padha ngadang-adang dadi badang. Sinuwun. Aduh sinuwun, sangat-sangat ing pamambeng kula. Dirwatuka menika minangka pangayomaning negari Ngastina. Senajan negari Ngastina namung kantun sakyuping payung. Nanging menawi paduka maksih jejeg adekipun, negari Ngastina maksih ketinggal keluhuranipun sinuwun. Dudu kuwi sing tak karepake. Dudu kuwi. Banuwati. Yayi karwanipun kakang. Kaya ngopo to semendaling rasaku bareng pun kakang tumingal. Adres petuning eluh musangka netra nganti ndalewer kaya dineres. Yen pun kakang amung ngetarik perkara iku tegesipun kakang kudu mandek ora sida perang. Malah dina iki nggonku bali marang negara Ngastina kepingin pamitan kalawan Siadi. Nadyan lakune pun kakang iki mengku bebasan hanrang beboyo. Nanging bakal tak tempuh. Ora sabab nggon kuampyak awur-awur, nanging mengkene rasane wong kang kudu wani netepi wajibe ngurip apabila marang tekad dhewe. Lan aku kudu misungsung keluran marang para sepuh kang wis gelem dadi banten ing kewuh. Kangus padha ndhisiki gugur ana madyaning Bratayuda sranane. Dina iki pun kakang njaluk pamit. Gelem ora gelem kudu pisah kalawan Siadi. Nedya madeg suraning driya jumeneng senopati. Ngrabasing para Pandhawa. Manguswa kang layon denyo ilang ingkang mamani sewatananira layong kumbal kutem rahnyo maratani marang sariranipun ing Nadyan katus menopo kulo tetep anggun deli terbatuko kulo lagi nggih pangayoman kulo. Kowe nyamar ke pekoropo kirang menopo kaprawiranipun kakang Prabu Ngawangga. Kirang menapa sang Mahatma Bisma ingkang sugengipun kinalesaken ing Braja Lungit nyiwah kirang prigel menapa panditeng saka limanggenipun olah marastra jagat tanpa timbang
paranti ning mangke. Kukur wonten matian ning palagan boten kuwawi anyangi boboteng prang tumraping Pandhawa. Sinuwun kula atur enget sinuwun kula boten saged tinilar. Banowati, Banowati, monggo dhisik. Aja ngundhali kampuh. Sak temene kaping sing tak ucapake bener, ora ana kang luput mung ngene. Kados pundi paring penggalih? Dina iki aku rawan tolento siadi tak tinggal ana negara Ngastina. Paring penggalih kados pundi? Latihan negara Ngastina wis dicak-cak dening Pandhawa. Nyen pun kakang isih sugeng lan siadi uga isih urip. Negara Ngastina durung tetep dadi kukupaning Pandhawa. Odol talan kang prayoga coba pun kakang teluk pamit dina iki siadi tak pasrahake marang Kartawarma. Gelemo sawetara dina iki siadi untat saka jroning pura negara Ngastina. Ngungsiya kang adoh saka papan prang paprangan aja nganti siadi nyurupi banjir getih kang sak dengkul jroning. Sarah Kwondo patok balung kanggeng rambut krikil untu. Sinuwun senajan nabrang marus kula mboten miris awit sanggen anggen kula mestuti pengendika patuko. Kartawarma lulur wonten pengendika ing adawuh siadi maju ana kawih kalolok londo niri menerang datang sing kula saged dawuh. Kartawarma, Koko Prabu, batu koban ditindak pundi, boleh. Ojo cingeng siadi tutup bocah, dineki pun kakang jaluk pamit. Orang wong selego pun kakang yen durung bisa njejuing kewandane Pandhawa. Menawi kula dipun lilani matur mbah inggih kula kemawon. Selamenipun kula kamuktiaken wonten negari Ngastina dereng nate misungsung kapagan kunjuk paduka Kanjeng Koko Prabu. Nalika tentrem wontenipun negari Ngastina kula ngenyam kamuktening negari ngantos bebasan tumpak punden sinundul puyuh. Kula menika taksih gagah perkoso. Taksih jangkep panca indriya kula. Kenging menapa? Saran garing Ngastina wonten payo-payo Koko Prabu mboten kepareng parentah ing kula kedah. Jumangka ing payudan andhinge kridaning Pandhawa lepat kula wonten pundi Koko Prabu? Aja kleru tampa dudu kuwi sing tak karepake. Srasane siadi tak timbali pun kakang kepingin andum gawe. Mbayumu Banowati ungsekno. Ana telenging alas kang sepi areksanen keselamatane
Aja nganti goreh rasane. Aja nganti kecuan atine apa sak pamundhute ladenono. Yen Prusia dia jejen hangan dia sapa kang isih setya marang negara Ngastina. Hangan dia babut perang utani kawanen ning Bedati mbakyumu tumpak Narata Kencana. Aja nganti kebledukan ampiane. Duh, Koko Prabu. Dusum lopo ing kula sandhang menawi ngantos kula suwala. Agengipun anduwa kepareng paduka. Pakaryan menika inggih namung badhe kula tindakaken anut kadewasaning kodrat. Kula nyuwun pamit Koko Prabu. Suwawi kakang mbok kula dherekaken. Iya, Kartawarma. Sinuwun. Najan paduka sampun kepareng tedhak ing payudan nanging kepareng wenget. Bila Pandhawa menika kadang paduka piyambak sinuwun. Titianipun Prabu Duryudana Kang Amasta Kyai Pamuk. Gedene pitung turangga teji. Karana wis dangu denya suwita Prabu Duryudana. Sanget denya andilma wekasan lulut. Nadyan wujuding gajah panggraitane tanpa beda kaya manungsa. Tumi Prabu Duryudana mijil saking kraton. Gajah Kyai Pamuk medhot saka wantilan tanpa srati. Lumampah kaliyah. Nyaketi unggianing Prabu Duryudana tupi wis parek padha sakala hanjerum mergedhek swarane. Kadhing kalih tinucaking siti telalia mlungkering bumi hambekek kanang dwirada upama bisa tata jalma.
nyuwun priksa ing ratu gustine nedya tedhak ing pundi dene wis samating kewuh angrasuk kaprajuritan ngiwa langkap angin dong warastra nyengkelit turiga amusti tandrasa ngasto pedhang ligan mila anggraita Prabu Duryudana mesem jroning wartaya kacah ki pamuk ndak jaluk gawemu krana negara Ngastina ketaman krana Surya peteng jagatku kepengen ngilangi keliling netra kang calaran aku kudu bisa numpes Pandhawa moro kaki mendak omaneh jeneng ingsun kepengen numpak ana kekitokmu yen nata sira sawijining kacah kang lantip panggraitane ayo tuduh nondi talan kang andhok ing payudan jroning aku durung kelakon adu arep kalawan para Pandhawa kepengen angreka daya gawe ragiting perang pisane numpes Pandhawa murgagih mendako mendak malih gajah Kiai Pamuk kaya tantu taliwanda Prabu Duryudana nyengklak kekitoing gajah ngadek kaya lumampah karuyah mandap saking titian Dwirada Prabu Duryudana karana mulat imbanging wukir ana talaga kang meninging tirta banyune biru maya pasan kena kinarya ngilo katon asri rengganing talaga pinodat ana tetukulan kekembangan kang gandanya harum sumarbak anggondo wangi sumlamar lumrang lir banjaran sari tengahing talaga kang ambane sewu yojana mubeng akeh taratibang kang padha kumambang dasare papaning mino-mino kang mapaning kun lamun tinandra wantine bedhug tengange obahing mino ketraping toya kasoroting Bagaskara kaya Kartika silih pernah dadya cendhem jroning tias Prabu Duryudana mila teka mangkana pangandikane jagat Dewa Bathara kaca
Laren disik ana kene kowe ngombea sak marmu. Iki ana talaga kang banyune bening. Mung aku titip. Pusanaku kaprajuritan lan kekamanku kabeh iki tak tumpangake ngikirmu. Nyoh. Iki makutha kaprajuritan. Nyoh iki pedang ligan. No iki Candrasa lan iki Bindi. Nak tumpang aku ana kikirmu. Weling kumarang kowe Gajah Kyai Pamuk. Yen nganti ana manungsa kang nyedhaki kowe nedya derpi milik marang parang kang tak titipake kowe. Aja dadak nganggo tetarenan wong kowe paten ana. Aja aku njaluk pamit. Kepengen numpetan ana telenging telaga ana sak ngisoring tarate pangkang mambang kae. Semono Prabu Duryudana rumaos dendem satemah jinem. Tentrem denya umpetan ana sak ngandhaping tarate bangkang kumambang telenging talaga. Tatan kawursita ingkang ndhawuh umpetan ana wau kawasa gentos ingkang cinarita. Kang ana pasanggraning Pandhawa. Orinten talutan kendhat denya anggung anggegala sangya wadya.
haglar anglir mendung peng porwadyo polo kuswo kanggo samyo samapto dedameling ayudo angupang pesanggran agung lah puniko ingkang winastan pasanggran Pandowo Mandolo Yuto teh poro prahmono kang samyang ngepung hambrengengang lir permora muji sesanti murih dayaning Pandowo kutuk makendeng kendeng kukusing dupa kumelun yayah sundulingan toriksa amiwi dendem kang samyo sasoning kono tuhu punika para satrio agung sang Pandu putra Penguni Narendra Ngamarta Prabu Punta Dewaya Prabu Dharma Kusuma Prabu Yudhistira Kuna Talikrama Sada Dwajakangka Ya Sang Ajata Satru Denya lenggah tumungkul peteng pasmoning wadana cakep kang asta sinten ta ingkang angapit-apit lenggahe sang Punta Dewa padang sumendhi dalasan maruju araden kula miwah araden Sahadewa Dinengkeng mantorong prabane kaya lintang rinolah punika Narendra Indrawati Hadduluk Prabu Kresna Ya Prabu Padmanaba Kesa Wasudewa Danardana Ya Sang Narayana Wisnu Murti Dinengkeng aglayayah prayet neng kiwuh kaya lintang bimo sekian nyuwak tutu ing naga lah punika panenggak Pandhawa satring munggul pawenang kekasih Raden Werkudara ya Raden Bimasena Wahyu Ninda Kusuma Yuda Kusuma Dilaga ya Sang Baratasena Mabuka yayah kondem pertolo tananilah punika raja putreng pantro radio putra Prabu Drubodo ingkang kasih araden tersto demno kang pinasran dados senopati ning gelar kiting ayudo Kaparing wingking lah punika sadreng swala bumi kekasih Raden Arya Setyaki. Raden Singa Mulang Daya Wresni Wiraya Sang Bima Kunting. Dangudenya samya pepanggihan parandine wiwit pertheking surya. Andung kabedhug tengange saklimah kewala tan wonten ingkang kawiyos pangandikane.
ngandika Duh Yayi Prabu Hai wasung kaweng nyas So lahirin niro Tiar yo werkut toronadyan Wuruk yak di pangap pos hong tingkah Kurawa Citra mong Dena Basra Mering Badara Luhung Anadya Purwito Yayi Katangipun kakang Dimas Perutoro Di tengah kakang kuopo Mengkene rasane wong tuwa kang melu nanggung Ala beci ing lakon Nganti gelem ora gelem Ala kala mangsane sok bingung Dene mungguh bingunge pun kakang disababake saka nyawang glagat pasmone kadangmu tuwa Yayi Prabu Puntadewa. Saka petunge pun kakang wiwit mau prethek ing Sang Hyang Surya. Nganti iki dungkap beduk tengange geneya Para kadang kang padha ngadhep kalebu Yayi Trusta Dumna apa dene Dimas Haryo Setyaki miwah pun kakang delasan Yayi Werkodara cilik ora disabawa gedene ora dikanthi wawan pengendika apa ta mungguh ingkang akarya sungkawaning penggalih Katitik songko tepunging wimbo petenging pasemon kang sarto sedhakep kang asto. Di tengah kangku, opo Yayi? Wong meneng mono malah angel tangguwe. Aranono susah kini ora kelair opo to kang andalari susah tak aranono nesu nyang sopo lan tak pitung di to kang anandang luput mbar kakangku sak mestine kudu srengen marang sopo wae kejobo marang cideng kakangku nanging nganti wuh nggonku bakal minangkani pancen omono isih akeh kang padha dirembuk kang dadi uger paugeraning pirembukan iki kabeh mengko mung kudu entuk sarujuke mbar kakangku diwasaku nyalem mengetumang kaya daleming yen panemuku
ora dipael luibo kaya ngopo gelane atiku mulo aku ya meneng wae. Wong ngono. Lah yen mung meneng wae apa bakale mangkat Bratayuda iki? Apa Bratayuda mung gumantung wong siji? Bratayuda iku lakon kang padha sinandang bebarengan. Sarujuk apa ora sarujuk marang kakangku nanging kudu dicintakake anut kadewasaning kodrat bener kandamu nanging luput tumraping tata cara upamane sing ndi nadyan pun kakang sawute wis dipasrahi amur Bawasesa lumadining Bharatayuda Kang Sarta rakit gelaring aprang mesti pasrahake marang Yayi Trastadumna. Nang ibarate wong gegawa ngono luwih antep yen kabeh mau uga wis nampa pengendikane kadang mutuwa Yayi Prabu Puntadewa. Yo. Apa ora prayog Cideng kakangku kang luwih tuwa tumuli nyabawa luwih dhisik. Oh ngono. Kiraku ora dadi renguning penggalih ya Prutara, sadake ora. Yayi. Kula sampun ndawek anggen kula momong penggalihipun Yayi Prabu Puntadewa. Wiwit sami maksih muda tumaruna ngantos sampun dung lalu yuswa senadyan tak-takan ing mekaten mau sampun dangu nanging pun kakang taksih bingung menapa to sababipun dene Yayi Prabu Punta diwanggung kendelan kewala senadyan pun kakang pinanggih werda menawi wonten satunggaling tingkah sarta lampah ingkang kirang andadosaken renaning penggalipun Yayi Prabu Puntadewa pun kakang sagah hanadae deduka ingkang pinaringaken koko Prabu sampun ngantos klentu penampi dini wontenipun kula namung kendelan kemawon mboten sabab ketuaning manah labet kirang kersan koko Prabu anggenipun ngayomi kula sakadang nanging kula nggung kengetan guguripun pandita ing Talkanda Sang Mahatma Bisma ingkang nyatanipun sampun potang kesaenan dhateng kula sakadang wiwit timur ngantos prateng diwasanipun upamingi barating tiang nyambut anggen kula nedya nyaur sambutan upami rema kula bodoli mboko setunggal ngantos ing mangke pundhating gesang kula mboten saged rampung ewadini koko Prabu para Pandhawa tolong nguntapaken sedanipun wonten madyaning Bharatayuda alantaran kadang kula pun mara Srikandi wonten malih panunggilanipun Satrio Gung Wirata III panjenenganipun Kanjeng Eyang Seta Kanjeng Eyang Utara miwah Kanjeng Eyang Mracangka tetiga para satru agung ngarabasing Kurawa temah gugur wonten madyaning Panta Bakah Koko Prabu kasusul anak kula Bimanyu anak kula Gatotkaca ingkang anggung kinadang binjang kedah sumambet lampanipun para werda parandene kasempya ing aradan kekalih
sami gugur wonten madyaning Pontobakah. Maksih wonten panunggilanipun pandhita ing saka lima bapa Druna ingkang selami-lamenipun tansah dados guruning Pandhawa kalebet kadang kula Werkudara. Nalika semanten pecah siya pinagas jangganipun dining kadang kula pun terus plot menoh cinidra saking wingking. Koko Prabu, menapa ya iki? Koko Prabu, monggo to. Kaparmu lajengaken anggenipun paring dawuh. Wegodo tingeng. Wong semene kowe iki sing dinut mung wong siji. Angger atek mudha yang kabeh rubuh yen kowe jejeg kabeh jejeg. Werkudara apa? Prilakoning para Pandhawa misuk perkara kang ndi? Nganti tansah klibetan ana padoning nitrane pun kakang. Nalika angsae pepunden mingawangga Kakang Prabu Karna tinandingan dening Arjuna nadyan saknyatane para kang padha tumandang ing prang mau rebut kautaman. Nadyan nganggo dasar apa wae nanging tanteping rasa kadangan ora bisa dilangi amarga kendih dening nggone tepi kewajiban. Koko Prabu, sareng Kyai Pasopati ingkang bedaripun adapur wulan tumanggal lepas saking kendhengipun Arjuna. Ngengingi jangganipun Kakang Prabu Ngawangga. Andalari sedo wonten ing payudan dedosa mlapa ingkang badhe sinandhangan dening para Pandhawa. Medeng jroning pepanggihan panara saklimah kang samya nyabawa. Kaperbawan sungkawaning penggalipun Prabu Punta Dewa ingkang nganggung kengetan dhateng sedaning kang ngraka nata nganggo Prabu Karna. Nadyan